Kiaran kang kapiarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten sahabat pendengar. Para sutrisno pamirsa Radio Magelang FM wonten ing pundi kemawon. Salam budaya. Mugi katentreman kabakaswarasan saking Sih Nugrahaning Gusti tansah kajiwa lan kasaliro dumateng panjenengan sedaya lan kula sumrambah keluarga. Wilujeng pepanggihan malih kalian kula pun Sardi Petruk wonten ing giaran Ndudah Tembang Mocopat sonten menika. Lumantar lembaga penyiaran publik lokal Kito Magelang 103,5 FM. Nggih para pamirsa, wonten ing giaran Ndudah Tembang Mocopat menika panyengkuyung saking Permadani Kito Magelang ingkang makarya sesarengan kalian Radio Magelang FM. Para pamirsa Magelang FM ingkang minulya ing budi, kula ngaturaken wilujeng lampahi ibadah siam Ramadan. Katur para pamirsa Magelang FM ingkang lampahi ibadah siam Ramadan ing wanci warsa 2023 utawi warsa 1242 Hijriah menika. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya anggenipun nglampahi siam Ramadan tansah pinaringan kegiatan lan pikantuk barokah saking Gusti Kang Maha Mirah. Nggih para pamirsa Magelang FM ingkang cinaket ing manah, wonten ing giaran Ndudah Tembang Mocopat wanci sonten mriku kados patatan kula mboten namung piyambakan namung sampun kepareng rawuh menika. Para dwija kula menika ingkang saestu tansah setya dhateng giaran Ndudah Tembang Mocopat menika nggih. Menika wonten Ibunda Sariem SPD MPD. Wilujeng sonten Bunda Sari. Wilujeng sonten Bapak Sardi. Kados pundi pakabaran panjenengan Ibu? Alhamdulillah pangestunipun kula tansah kaparingan bagas kasarasan. Mugi-mugi Bapak Sardi saha keluarga ugi makaten. Amin dan ya robbal alamin. Para pamirsa sedaya ugi. Nggih. Tartamtu sinaosa wonten ing swasana siam menika tetep semangat nggih, Ibu. Nggih, leres. Semantun ugi mugi-mugi para pamirsa wonten ing papan panggenanipun suang-suang ingkang lampahi badah siam Ramadan ugi tetap semangat anggenipun ngayahi pakaryan menapa kewalah. Salajengipun menika wonten Ibunda Srini SPD. Wilujeng sonten Ibunda Srini. Wilujeng sonten Bapak Sardi saha Ibu Sari. Kadiparan pawarto panjenengan sehat bagas waras Ibu Srini. Alhamdulillah rabbil alamin. Kula tansah pinaringan sehat. Ingkang baken tetep pun paringi kabagas warasan. Amin. Kawulujengan ngaten nggih. Kagem nglajengaken anggenipun nguri-uri budaya Jawa menika. Kanthi giaran Ndudah Tembang Mocopat menika. Ngaten nggih, Ibu. Nggih. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun katur Bunda Sari lan Bunda Srini. Kang sonten menika sampun kepareng rawuh wonten ing Studio Magelang FM kagem nglajengaken grenjah utawi duduk ndudah tembang mocopat.
Nggih, katur Bunda Sari menika nggih Bunda. Nggih. Ingkang pinangka narasumber utawi paranpara wonten ing sonten menika. Bunda menika sonten menika tasih nglajengaken babagan grenjahan tembang kinanti nggih Bunda. Lur sekar kinanti. Kasihan ingkang pepanggihan kepengker sampun dipun andharaken babagan paugeran. Paugeranipun tembang kinanti. Inggih. Meligi namung kagem paugeran tembang kinanti ngaten nggih. Makaten. Menawi mboten sisip menika utawi mboten klentu kula menika nate mireng sanesipun paugeran guru lagu, guru wilangan lan guru gotro, estunipun tasih wonten melih paugeran tembang mocopat ingkang limprah ateges mboten mligi namung setunggal tembang namung limrah kagem sedaya tembang mocopat. Menika napa leres napa Bu? Wonten kasinggihan. Kula nate pikantuk seserepan kados mekaten menika pripun Ibu menika? Nggih. Kasinggihan Bapak Sardi. Nggih. Mila paugeran sekar mocopat menika sajatosipun saderengipun mlebet wonten ing saben-saben tembang wonten ing 11 tembang ingkang kala wingi lan ingkang badhe dateng menika dipun rembak utawi dipun andharaken. Mila wonten paugeran ingkang sifatipun utawi limrahipun kangge sedaya tembang mocopat. Makaten Bapak. Winastan menawi wonten ing basa nasional menika paugeran utawi aturan secara umum mengatakan krono menika agem sedaya tembang mocopat mboten namung mligi setunggal tembang ngoten nggih leres ngoten gayut kalian menika kula wonten keparingipun badhe nyuwun piterang babagan paugeran ingkang limprah kagem sedaya tembang mocopat menika kados pundi monggo Ibu dipun andharaken. Nggih matur nuwun Bapak Sardi. Kalau wau ingkang dipun kersakaken bab paugeran tembang mocopat utawi paugeran sekar mocopat ingkang limrah sedaya tembang mocopat utawi paugeran mocopat secara umum menawi bahasa Indonesia. Yeah. Makaten Bapa. Yeah. Paugeran utawi pranatan tembang mocopat nika saged kawastanan aturan utawi menawi nganggit utawi menawi yoso tembang mocopat limrahipun mawi lelewaning basa ingkang gumathok. Inggih kadosta ingkang sepisan ginaaken tembung-tembung ingkang sepisan tembung kawi utawi arhaes lajeng ginaaken tembung garbo salajengipun ginaaken tembung bali swara ugi plutan lan wancah menawi wancahan menika saged dipun wastani kados cangkriman. Pemekaten kepareng wonten ing mriki kula badhe ngaturaken ingkang magayutan kalian tembung garbo. Inggih. Estunipun tembang mocopat menika sanesipun paugeran-paugeran ingkang sampun dipun andharaken wonten ing pepanggihan kepengker ingkang menika wonten paugeran-paugeran ingkang arupi tembung napa kala wau tembung garbo, inggi. Tembung plutan, tembung kawi utawi tembung arkais, inggi. Lajeng tembung bali swara, tunggal menih menika tembung wancahan utawi cangkriman. Inggi. Lajeng menawi wonten ing mriki kepareng kula ngaturaken tembung garbo. Sumatera. Tembung garbo menika menapa? Tembung garbo inggih menika tembung kalih utawi langkung ingkang dipun dadosaken setunggal kanthi ngirangi cacahing wando. Wondene ginanipun tembung garbo menika wonten ing tembang saged
nambahi endahing tembang lan saged ngepasaken cacahing wando saben gotra. Mekaten. Inggih, utawi ngepasaken guru wilanganipun tembung ingkang saged dipun aturaken wonten ing lebetipun tembung garbo. Kala wau bapa. Oh, mekaten. Inggih. Lajeng tembung ingkang sagedipun garbo mligi ingkang pungkasanipun aksara swara utawi vokal kalian tembung ingkang wawatonipun garbo. Dados mboten sedaya tembung sagedipun garbo. Ngaten. Dados sinaosa sagedipun garbo namung mboten sedanten tembung sagedipun garbo kala wau nggih. Leres. Namung tembung-tembung ingkang dawah suwantenipun wonten ing dawah vokal inggih. Dados tembung garbo menika ingkang sagedipun gabung utawi dipun gandeng menika mligi dados mboten sedaya tembung. Tuladhanipun makaten bapa. Kados dene menawi aksara o ketemu aksara o menika dados o. Nggih. Tuladhanipun sedya. Sedya menika kan ingkang pungkasan o. Lajeng kepanggih kalian arso. Arso menika wiwitanipun o. Nggih. Dados o kalian o. Sedya kalian arso. Menika saged dados sedyarso. Mekaten nggih. Karena menawi sedya kalian arso menika wonten sekawan wando. Karena menawi tembung utawi tembang macapat menika kedah dijumbuhaken kalian guru wilanganipun pramila menawi badhe dipun damel tigang wando dados sedyarso. Mekaten. Mekaten. Kalau wau dipun andharaken bilih tembung garbo saged dipun garbo namung kedah ingkang vokal. Inggi. Ngaten vokal kepanggih vokal saged dipun garbo lajeng ngicali setunggal wando. Leres. Ancas tujuanipun kagem ngujung jumbuhaken kalian paugeran guru wilangan wonten ing tembang kula saben gotra. Inggih. Lajeng tulodo ingkang salajengipun A kalian I saged dados E. Tuladhanipun A kalian I mangke menawipun garbo saged dados E. Nah menika ingkang tuladhanipun. Tuladhanipun kados pundi? Inggih. Suka menika A lajeng ing. Ing menika dipun wiwiti I dados saged dados sukeng. Oh ngaten. Suka ing menika dipun garbo dados sukeng. Keng. Menawi tembung wantahipun saking suka kalian dipun garbo kalian tembung ing. Ing. Lajeng dados sukeng. Sukeng ngaten nggih. Dados A kali I dipun gabung kalian I dados E. Oh ngaten. Ngaten. Para pamirsa Magelang FM ingkang cinaket ing manah sonten punika tansih nyawiji wonten ing acara Ndudah Tembang Mocopat lumantar 103,5 Magelang FM. Nggih, kala wau dipun andharaken tembung garbo nggih, Ibu. Inggih. Ingkang ancas tujuanipun saged dipun garbo namung ingkang swanten vokal lan kagem bujung kasuprih cacahipun wando menika saged kecepeng mangkaten. Leres. Mbok pilih wonten tulodo sanesipun bapa. Monggo kasumanggaaken. Nggih. Ten Bu Sari. Inggih. Umpami tumeka kalian ing saged dipun garbo dados tumekeng ngaten nggih Bu Sari. Nggih, leres Bu Srini. Tumeka ing dados tumekeng. Nggih, tumeka ing dados tumekeng. Dados kedahipun tumeka menika tiga, ing menika setunggal sagedipun garbo dados tigang wando. Tuladha sanesipun menawi A dipun garbo kalian O saged dados O.
Tuladhanipun lunga kalian oncat. Dados lungoncat. Lajeng tulodo sanesipun A kalian U ugi saged dados O. A kalian U inggih dados O. Tuladhanipun Naro kalian Utomo dados Narutomo. Dados Naro menika O, nggih. Utomo menika U, nggih. Saged dados Narutomo. Narutomo dadosipun O. Ngaten nggih. Inggih, lajeng menawi I kagarbo kalian I saged dados I. Sami. Menika kados tuladhanipun Siti kalian Inggil. Dados sitinggil ngaten lajeng wonten u kagarbo kalian o dados wo u kalian o. Menika saged dados wo. Tuladhanipun ratu aji menika saged dados rat waji. Ratu kalian ratu aji. Kalian aji menika ratu pungkasipun U, lajeng Aji. Aji O. Mimitanipun O. Dados, dados tebung Wo. Wo. Rat waji. Nggih. Nggih. Wonten malih U kagabung kalian I dados W. Kados pundi menika tuladhanipun? Tuladhanipun tumuju menika U. Nggih. Lajeng ing kagabung kalian ing dados tumujweng. Tumuju ing tumujweng. Oh ngaten. Ngaten. Mbok pilih menawi atur panyandra menika ugi saged ngginakaken menika bapa. Kasinggihan nggih. Nggih, langkung endah, langkung nges dipun pirengaken menika langkung ngremenaken ingkang mirengaken. Mbok pilih menika lan sak panunggalanipun tuladhanipun tembung garbo. Pakaten Bapak Sardi. Kasinggihan menika estu setunggalipun seserepan ingkang sanget piguna sanget menika. Menika ingkang kula dereng mangertos mamung clapet-clapet sampun nate mireng bilih wonten paugeran-paugeran kados mekaten menika kasenyatan panci wonten menika nembe ingkang kagem tembung garbo nggih. Nah, kala wau panjenengan ngandharaken wonten tembung plutan. Nah, menapa tasih wonten tembung garbo ingkang badhe dipun grenjah? Napa sampun cekap? Mbok pilih saged pun lajengaken saking plutan. Karena mangke mbok pilih wonten sekar kinanti ingkang badhe kaaturaken ugi bapa. Nggih, nggih. Kasumanggaken Ibu. Nggih. Plutan menika tembung setunggal ingkang dipun ringkes cacahing wanto. Dados supados langkung sekedhik dene tegesipun mboten owah utawi ajek ngaten bapa. Sinaosa dipun ringkes kirangi cacahipun wanda namung mboten ngewahi mboten ngewahi teges tembung menika inggih mboten ewah utawi tetep ajek kasinggihan kasinggihan inggih wondene plutan nika tembungipun namung setunggal. Menawi garbo kan kalih utawi langkung. Menawi pelutan niku namung setunggal. Setunggal tembung. Inggih, tuladhanipun ingkang dipun pluto utawi dipluto menika tuladhanipun serat. Serat menika saged dados serat. Lajeng weruh menika saged dipun pluto dados weruh. Inggih. Amargi menawi tetep ginakaken tembung weruh menika kalih kalih wando inggih. Agem bujung kasuprih wandonipun cekap utawi pas ngepasaken menapa saketipun plutan ngaten nggih. Guru ilanganipun inggih. Lajeng wonten carita. Carita menika saged dipun pluto dados cerita. Cerita ngaten. Lajeng Mbak Yu menika saged dipun puto dados Mbak utawi dados Yu. Makaten lajeng menawi Kang Mas menika saged dipun puto dados Mas kemawon. Nggih, lajeng menawi Adik
Nek saged dipun Pluto dados Dik. Dik. Ngaten. Menawi wonten padintenan mesak sadayanipun sampun dipun ginakaken. Ananging menapa to menika? Oh, kanyata menika Plutan. Plutan. Nggih, nggih. Ngaten, bilih kangge tambahan seserpan. Makaten Bapak Sarti. Estunipun wonten ing pabrayan menika ugi sampun asring kaginakaken namung krana mboten mangertos. Estunipun tembung menapa? Tembung adik dados dik ya menika ampun tembung plutan. Kang Mas dados Mas. Lah ngoten niku. Kados dene Mbak Yu Srini. Yu Srini. Yu Srini utawi Mbak Srini. Nyuwun pangapunten menika. Para pamirsa Magelang FM ingkang cinaket ing manah sonten punika tansih nyawiji wonten ing acara Ndudah Tembang Mocopat lumantar 103,5 gangsal Magelang FM. Salah singipun tasih wonten gerenjahan babagan tembung plutan kalau wau ibu sak derengipun mangkeh Mbak Yu Srini nyekar. Saya sangat ya sebatan menika berarti maknyes ya dipun sebat Mbak Yu awit ing wekdal sak menika ingkang nyebat Mbak Yune sampun awis mboten wonten nggih awis-awis sanget. Upami simbok menika ugi sampun awis-awis. Awis-awis nggih. Sampun mamah, sampun ibu. Nggih, nggih. Monggo Bu Bunda Sari dipun lajengaken. Mbok bilih kasih kekrumiyin mangke kalajengaken wonten ing pepanggihan ingkang badhe dateng. Oh, ngaten. Karana Mbok pilih mangke wonten sekar ki nanti ingkang badhe dipun aturaken dening Bu Srini. Okay. Makaten. Nggih, kasumanggaaken Bunda Srini. Sakniki panjenengan menika. Matur nuwun Bapak Sarti. Sugeng sonten para pamirsa. Kepareng ngaturaken sekar mocopat ki nanti laras pelok padhet bareng. Dati alaku niareku cegah dahar lawan kuling lan ojokan sukan suka anganggo sawatawis ala watake wong suka nyutup rayet naning batin. Ngaten matur nuwun Bapak Sarti. Oke, kalau wau suwantenipun Bunda Srini utawi Mbak Yu Srini. Bapak Sarti. Boten tetes menopo. Monggo Bunda Sari dipun grenjah dipun unceki saking tembang ingkang dipun sekaraken Mbak Yu kula kalau wau Bunda monggo. Nggih. Kalau wau pun aturaken sekar ki nanti laras pelok padhet 6. Dadiyo lakuni reku. Cegah dahar lawan guling lan ojo kasukan-sukan anganggo sawetawis ala watake wong suka nyuda prayit naning batin. Mbok bilih katranganipun utawi andranipun makaten Bapa. Dadosno lampah panjenengan sedoyo meniko ngirangi dahar soho ngirangi guling. Guling meniko sari utawi tilem. Kalau wau wonten tembung dahar lan guling. Inggi utawi laku prihatin. Inggi mbok bilih jumbuh kalian wulan siam meniko. Kasinggian. Inggi lajeng sinartan boten kepareng namung sukan-sukan kemawon. Tegesipun remen-remen teras. Sukan-sukan inggih, remen-remen teras
Karono menawi remen-remen teras menika mangke dadosaken kesupen makaten. Lajeng ingkang kasuwun menapa? Ingkang kasuwun inggih menika ingkang sakmadya kemawon. Dados menawi remen nggih mboten remen sanget, menawi susah ugi mboten susah sanget. Utawi sedih sanget. Utawi sakmadya kemawon menawi wonten basa Indonesia menika saged jangan berlebihan utawi jangan melampaui batas. Kasinggihan. Makaten. Lajeng adaanipun kados pundi? Adaanipun tiyang ingkang namung nengenaken suka-suka menika saged ngirangi raos prayitna utawi kewaspadaan. Dados menawi suka ingkang langkung sanget boten ngemuti sedaya lan sanes-sanesipun menika saged nyupekaken menapa kemawon ingkang kedahipun dipun waspadai. Utawi minangka raos prayitna pangati-atinipun kirang. Utawi waspada ing batinipun kirang. Tetes saumpami nembe remen-remen sanget karena wonten bebaya saking Jawi mboten mangertos karena sampun kesupen wonten anggenipun remen-remen kala wau bapa. Pramila saking menika dados tiyang menika mboten kepareng namung suka-suka namung ngagengaken anggenipun dahar ngagengaken anginipun sare kedah kathah laku prihatosipun karana menawi sukan-sukan ingkang langkung saking batas menika saged nyupekaken utawi kirang waspada menawi wonten bebaya saking Jawi. Makaten Bapa Sardi ingkang kula aturaken dados ingkang dipun kersakaken utawi saking sekar kinanti kala wau nggih suraosipun nggih Ibu suraosipun estunipun ngemu pitutur utawi paring pitutur dumateng para brayan gesang menika estunipun menawi katemben winaringan bungah nggih mboten bungah-bungah sanget menawi katemben kaparingan susah nggih mboten susah-susah sanget ngaten nggih. Leres makaten Bapak. Ajeng menawi namung suka parisuka anggenipun suka-suka teras-teras kemawon dadosaken kaprayitnanipun kirang ngaten. Estunipun tembang mocopat menika pitutur luhur makaten nggih. Kados ingkang asring kapiarsa menawi kawiwitan giaran menila mekaten. Inggih, menapa malih sekar kinanti menika. Langkung kathah pituturipun Bapa. Inggih. Nggih, para pamirsa Sutrisno Budaya Magelang FM. Mekaten kula wau, andharan wonten ing sonten menika dudah tembang mocopat tasih nglajengaken dudah tembang kinanti. Ngaturaken gunging panuwun katur Bunda Sari lan Bunda Srini ingkang sampun kepareng sonten menika tetep semangat lajengaken anggenipun nguri-uri duduk-dudah kabudayan menika nggih Ibu. Inggih Bapa. Kiaran kang kapiarsa Sutrisno Budaya pamirsa Magelang FM Kitha Magelang lan ing sakupengan Kitha Magelang nggih krana wekdal ingkang winates lan sampun dungkap wahyaning mangsa kala pepanggihan ing wanci punika paripurna sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran dudah tembang mocopat candhakipun tartamtu ing saben dinten Minggu utawi dinten Ahad kawiwitan tabuh 16 utawi tabuh sekawan sonten tetap lumantar 103,5 Magelang FM. Kula pun Sardi Petro dalah poro waran poro ingkang wonten ing studio Magelang FM mriki nyuwun pamit
ngaturaken agunging panuwun awit kawigatosan panjenengan sedaya. Nglenggono kula kathah kekirangan saha kalepatan nyuwun agunging samudra pangaksami. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih wilujeng ngelampai ibadah siam Ramadan. Maju kotaku, lestari budayaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun.